pegatan ana bebaya mandang-mandang ing pucuking Gana Risang Bapa Hamata Kaji Panca Indriya Panca 5 Indriya pengangan Risang Bapa tinebena saking Panca Baya yen asalmu saka angin saka bali menyang angin yen asalmu saka lemah saka bali menyang lemah yen asalmu saka watu saka bali mring watu ya sira kalamun asalmu saka tirta saka bali menyang banyu ya tirta kalamun saka geni sira pelak bali mring bangka kayangmu Purwa Madya Masana kalis lir ing sambi ora Jaya to mandang-mandang ing pucuking Gana Risang Bapa Hamata Kaji Kala Cakra uga tinebena saking sadunging bebaya kalamun para bebaya kang ridu saka jagat wetan Suratara Bali paketane asalmu saka jagat kidul Suratara Bali mangidul ning asalmu saka jagat kulon setelah Bali Pangwa kalamun ana bebaya kang ridu saka jagat lor Suratara Bali Pangalon kalamun sruda paripeksa lakon lebur pumpur tanpa dadi sirna lelayu saking Ilahi Robi rawe rantas walang buta wah Lera paribasan becik ketitik nang mula bakal ketara sapa wong kang nandur wekasane bakal unduh woging pangarti kalamun sira nandur wae kabecikan wekasane bakal unduh wae kamulyan kalamun sira nandur wae ala wahyune bakal sirna beda wadah aja cerah beda aji aja sare beda guru aja ganggu beda japa aja gudhe sedaya manunggal sedyaning para kadang para putra naga Pertala Purna madelan wasana juga kang ginayu senggodo kang sinedya rahayu kang samya pinuju abdi asesanti Suradira Jaya hadine krakebur dening pangastuti rahayu sagung dumadi naga Pertala tansah jaya selamika jaya hanjayeng bawana memayu hayune bawana Handrasta terangkara wah Indonesia apa Mulyono